Salam Rahayu, Rahayu, Rahayu. Swastiastu. Salam budaya. Salam kopi pahit tur kuwentel. Pahit. Pepanggihan malih para kadang kalian kula Amanda Subekti Semampir Jati. Sampun dangu menika boten pepanggihan menika rambut kula sampun dawa niki pun pinten-pinten abad nika nggih. Pinten-pinten windu pinten-pinten taun nembe saged pepanggih. Mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan wilujeng rahayu. Mboten wonten bebendu beda menapa. Wangsul malih wonten ing channel budaya menika, wonten ing konten menika kita badhe ngrembak bab tosan aji. Dados ingkang kala wingi menika ngrembak bab padunungan utawi keris. Lah, menika kita lajengaken dados boten namung keris lan duwung ingkang kalebu wonten ing tosan aji. Saderengipun video menika kita lajengaken sumangga kula emutaken sepisan malih dumateng para kadang ingkang dereng subscribe saged subscribe, dipun share, like lan komen. Matur nuwun. Dados mekaten para kadang. Tosan aji nggih menika boten namung duwung utawi keris kemawon, ananging sedaya wilahan, sedaya pusaka menika saged kemawon mlebet wonten tosan aji nggih. Menika kala wingi kita ngrembak mliginipun pusaka utawi tosan aji wonten ing tanah Jawa. Dados wonten ing Nuswantara menika sanget kathah saben-saben daerah, saben-saben suku, saben-saben tempat panggenan menika kagungan ciri khas kiambak-kiambak. Nggih, wonten ing Jawa menika ingkang dipun kawentar menika sampun terkenal menika nggih keris. Nanging wonten ing Jawa menika nggih tasih ugi wonten tombak. Nggih, menika kalebu tosan aji. Lajeng wonten pedang, wonten bethok, kodi, wonten werni-werni nggih menika para kadang. Ajeng menika kula gadah tulodo wonten ing ngandhap menika namung saperangan kemawon dados boten jangkep nuwun sewu amargi koleksi utawi ingkang kula gadhahi nggih namung saperangan kemawon menika. Dados wonten ing Makassar, wonten ing Bugis, Papua, mbok bilih suku-suku sanesipun tentu kemawon gadhahi pusaka. Nggih, setiap daerah itu pasti punya ciri khas sendiri-sendiri. Di Jawa pun wonten ing Jawa menika ugi wonten pinten-pinten. Nggih, mboten namung saperangan kemawon, pinten-pinten kathah sanget. Ciri-ciripun menapa? Nah, menika monggo kita saged mangertosi. Dados wonten ing Sunda, wonten ing Jawa Timur, Jawa Barat, menika nggih wonten ing Betawi, nggih golok wonten nika nggih. Lajeng wonten badik, wonten rencong, nggih ning Aceh. Lah menika ugi kasebut wonten ing mriki kalebu tosan aji. Dados para kolektor, para ingkang pandemen tresna marang tosan aji menika nggih kathah ingkang ngoleksi boten namung kemawon bab keris utawi duwung.
Dados ing mriki para kadang kados kaya dene tombak. Nah, menika tombak menika wilahanipun ugi sepuh. Nggih, menika dumadi ugi saking sami kalian duwung utawi keris ingkang kala kepengker sampun kula aturaken bilih bahanipun menika nggih sami. Ananging wujudipun saha menapa ricikanipun tentu kemawon benten kalian keris utawi duwung. Nah, menika ingkang kawastan tombak biring. Dados tombak menika nggih ugi werni-werni para kadang. Lah, kaleresan punika ingkang kula gadah nggih menika namung setunggal menika tombak tilaranipun mbahe kula. Menika tombak biring. Nggih. Menika tuladanipun tombak. Menika ingkang kawastan landhean para kadang. Ingkang tungkatipun menika dipun wastani landhean. Nah, wonten ingkang panjang, nggih, wonten ingkang cekap sematen, nggih, menawi panjang menika dipun asta dening para prajurit kara rumiyin. Nggih, menika ugi sami damel gegaman cepengan kangge melindungi diri utawi mungkin berperang melawan musuh. Nah, itu tombak. Lajeng wonten malih menika kemajenganipun jaman. Nah, menika wonten ingkang kawastan tongkat komando, nggih. Tongkat komando menika wonten wilahanipun para kadang. Menika ingkang tuladanipun nggih. Nah, menawi dipun buka menika wonten wilahanipun ugi. Nggih, menika ingkang dipun asta dening panjenenganipun Presiden pertama Republik Indonesia menika Insinyur Soekarno. Nah, menika ugi pusaka para kadang. Nggih, pusaka. Najan namung menika tongkat, nggih, ananging menika wonten wilahanipun, wonten filosofinipun. Nah, menika namung dasar kemawon. Dados taosan aji menika maneka warna jenisipun ingkang kalebu tosan aji. Jeng menika wonten pedhang, nggih. Pedhang menika ingkang kawastan pedhang saking Jawa menika suduk maru, nggih. Menika sami wonten pamoripun, nggih. Menika wonten pamoripun ugi wonten ricikanipun, nggih. Wonten pedhang lar bangau, nggih. Suduk maru, nggih, menika. Lajeng menawi keris kados mekaten, nah menika Sunda nggih. Ya. Menika ingkang namung bentenaken biasanipun niku padatanipun warangka, nggih. Ingkang kala wingi ingkang kita babar menika namung keris Jawa. Dados wonten gagrag Surakarta kaliyan Ngayogyakarta. Ananging wonten ing Nuswantara menika maneka warna cacahipun lan jenisipun. Nah, menika wonten warangka kados mekaten. Nggih. Lajeng wonten warangka menika saking Bondowasa menawi nggih. Nah, menika asmanipun Sandang Walikat. Warangka Sandang Walikat. Nah. Mbok menawi para kadang nggadhahi tosan aji, monggo sareng-sareng dipun rumat dipun jagi nggih. Menika tilaranipun para sesepuh. Nah, menika ugi wonten badik ora. Menika badik menika kalebu tosan aji, wesinipun nggih sepuh. Ingkang damel sinten nggih sami, empu. Nggih, empu. Menika kalebu tosan aji. Ajeng menika ugi wonten sami nggih badik. Nah, menika badik ingkang sepuh.
Nah, menika ugi damel gaman. Nggih. Gaman. Nah, menika tasih nuwun sewu asli, nggih, asli sepuh. Nah, menika saged dipun ciri-cirinipun nggih, saged dipun pirsani menawi mekaten nika saged lurus, mboten dawah menika nggih. Nah, menika nak nuwun sewu nak menika mboten asli, menika mboten saged seimbang kados mekaten. Saged dawah ngeten. Lah niki mbok ngeten mawon mboten dawah. Menika tegesipun menika ciri-ciri nggih. Menika tasih asli. Nah niki mboten dawah. Nah. Nuwun sewu niki umpami ngeten nggih, sami niki mboten dawah. Niki seimbang niki. Dados wonten petunganipun saged seimbang ngeten mawon niki menawi tiyang awam ingkang damel niku mboten saged. Dados wonten dipun ento-ento kanthi temenan menika nggih. Menika Badik Makassar. Lajeng wonten saking Jawa Barat. Nika wonten Kujang, nggih. Nika nggih wilahan sepuh. Kujang nika nggih Kian Santang nika ingkang asring dipun prangguli utawi dipun mirengaken wonten ing budaya nggih. Nika para kadang dadi boten sedaya wilahan menika kalebu tosan aji. Nggih. Lah nek kados mekaten niki nuwun sewu niki damel ngiris Brambang. Damel ngiris Lombok. Sami niki nggih wilahan. Ning boten kalebu tosan aji, nggih. Tentu kemawon iki pusaka niki mamak niki tentu kemawon mesti kagungan, nggih. Mula mboten namung setunggal. Lah niku damel ngiris Brambang, Lombok, damel masak nggih. Nah menika nuwun sewu mboten kalebu tosan aji. Nggih, monggo para kadang menika tuladha wonten ing mriki monggo saged dipun pirsani saperangan kemawon. Dados maneka warni tuladanipun tosan aji. Nggih, menika para kadang saged dipun pirsani menika maneka warni ingkang kula gadahi. Mbok bilih tasih wonten tuladha malih kados bethok, kudi nggih. Menika nuwun sewu menika mboten wonten. Nika nggih menika keris tentu kemawon sampun kala wingi ingkang kita sampun babar. Keris menika ingkang wonten ing Nuswantara menika warangkanipun ugi benten-benten nggih. Wonten ingkang kados menika sandang walikat, menika wonten Cirebonan Sunda, menika tombak nggih. Lajeng wonten tongkat komando. Menika kala wingi keris putut sajen nggih. Menika wonten kujang, wonten badik nggih, rencong. Nah, niki peso dapur nggih, ingkang kala wau damel ngiris Brambang. Nggih, para kadang menika sampun dipun pirsani tuladanipun ingkang kalebu tosan aji. Menika mboten namung duwung utawi keris kemawon, nanging maneka warni ingkang kalebu tosan aji nggih. Tuladanipun napa kala wau sampun kula aturaken. Dados nuwun sewu menika ampun supe niku mboten kalebu tosan aji nggih. Niki gamel ngiris Brambang kala wau nggih. Lah nika kados bendho arit. Oh, menika nggih benten nggih. Ados mengaten para kadang mugi seserepan kawruh wonten ing kalodhangan punika saged manfaat dumateng para kadang sedaya. Mekaten saged pinanggih wonten ing video candhaipun. Kula pungkasi matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Santi, santi, santi. Salam budaya, salam kopi pahit tur kental.